Respetjordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Komunikasi Dienst Suriname. Ona tanggal 31 Agustus sing wis kepungkur, Bapak Presiden Chandrika Prasad Santokhi menyang ono ing Bridgetown berbebas lewat lapangan pesawat Zorg and Hope. Bapak Presiden Santokhi menyang ono ing Afrika Caribbean Trade Investment Forum sebagai pemimpin CARICOM. Bapak Ronnie Brunswick bakal makili Bapak Presiden Santokhi nalikane saksuwene ora ono ing negara Suriname. Parlement wis nyetujoni marang wet belasting toegevoegde waarde 2022 ana tanggal 30 Agustus. Omset belasting sing wis ana bakal diowahi karo sistem liyo miturut heffing over de toegevoegde waarde. Ana dina Slasa tanggal 30 Agustus sing wis kepungkur, nalikane ana parepatan biasane dening Stats Oli, wis ana wektu sing wis dirancang kanggo mundur ake warga-warga RVC, Melissa Santokhi Sinajeri, Leo Brunswick, lan Hari Dorini. Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Komunikasi Dienst Suriname.